ambyai kula. Ayo boleh joget. Aduh ojo wedi kelangan. Wilujeng dalu Mak Sange. Wilujeng dalu. Alhamdulillah luar biasa. Dalu Mas, anu miku rada getno nek suaraku entek. Pirang-pirang dina kanggo wirawiri terus. Ora kanggo nang omah yo tengok-tengok. Etok-etoke ben awak dhewe luwaris ngono lho, Mas. Niki teng wilayah Desa Minggir Sari. Betul. Nggih. Lurahe niku Dulure dhewe. jane sing wae dadi lurah ya aku nih. Lah. Oso awakmu dadi lurah kok. Lah biyen sing fotone sing dipetang fotoku karo lurah itu kono Mas Eko ning diwengi. Lah iki kan yo wong ngene kono kae. Iki masamu iki contoh lurah sing merakyat yo ngono iku langsung bergabung dengan masyarakatnya bersatu. ora masalah kuwi kursine ra enek lurah kuwi ra enek kursine kok masaku. Lah piye monggo lungguh ning mburi mau. Alhamdulillah kula marem sanget Nggih. Mak Cange. Nggih. Riyen kula bendinten teng mriki, lak kula badminton teng mriku. Nggih. Niki dereng wonten niki. Apa? Pendopo Pendopone? saene kados ngeten niki. Tepuk tangannya mana untuk Minggir Sari lho wis duwe pendopo apike kaya Pendopo ngene. sedulur Minggir Sari. Sedulur Minggir Sari Heeh. enek papringan. Papringan. Kula pengen apene dolan ning papringan jenengan teng mriku Mak Cange. Oh nggih. Jenengan nate teng mriku? Pun bolak-balik wong tahun pungkur wayangan ning kono, rong tahun Lah ora pinggir ngejak berantas. aku. Wah. Kuwi anane ning papringan ngerti apa ora masalahe. Nyawa. Kulino diseneni sing ning omah terus moro papringan mancing. Wah, alah sampean ki mancing. Ora. Mboten nggih, ringgitan teng mriku. Golek wedi. Golek wedi. Dalang kok golek wedi ya. Lah yo dalang kok golek wedi. Tapi alhamdulillah menika acarane bersih desa lagi ngoten to. Nggih, saya Biasa niku lak ngeten niki teng mriki wilayah Blitar khususnya. Iya. Iki acara bersih desa tuh luar biasa. Mboten namung teng Minggir Sari, desa-desa yang lain tuh luar biasa. Ini perlu dicontoh masyarakat Jawa Timur dan sekitarnya. Acara seperti ini setiap tahun harus kita lakukan. luar Amin. biasa. Heeh. Iki dong aku ya ngono le. Piye? Mas Eko wis ngomong, Mas anu Cak iki lak masyarakatku seneng acara koyo ngene iki bolak digawe acara koyo ngene iki saulan ping pindho. Iya. Wih, ngono. Nek masyarakat seneng sawulan ping pindho. Pindho. Seneng napa seneng, Bu? Alhamdulillah mesti awakmu wis nampa DP. Nomor DP apa to? Lah iku diomongi ngono. Ya, rencana ya ora nyasal. Rencana mbok omongno sik. Ning alhamdulillah kula pun mriki niku bendalu lak kula liwate mriki. Mriki pun wonten perumahan ninggal. Oh nggih. Kula ponakan kula nggih pun teng wingking mriku. Niki wilayah kula, Bos. Oh iya. Iki aku Angger cedhak omah kok mbok Aku arani. yo ngerti ya jenengan yo duwe aset ning kidul kono pinggir kali. mboten gadah niku gadah lare-lare. Oh ngoten. Gadah lare-lare. Kula niku teng mriki aku mau mikir. Piye? Iki bayar aku genah apa ora? Wong cedhak omah karo dulur dhewe kok iso mikir bayaran kuwi dulur le. Aduh, nuwun sewu niku kalih. Nggih. Iku buka Viva wonten Malang Porprov. Hari ini tadi saya turun jam 8 langsung kula berangkat mriki. Beteke apa aku rene iki sebab silaturahmi. Lah ngono lho pinter. Terceli lho cedhak kene omahe Munggalan. Munggalan Karangsono. Rene Karangsono cedhak kene rono. Ayo aja murah-murah lurah. Ya aja ngresulong jare sing penting iki mau. Sing penting seduluran iki mau. Seduluran, silaturahmi. silaturahmi. Silaturahmi itu penting. Mbah Lurah kalih panitia, nggih to? Lagi ngoten Mas Sange. Wong pun dawuh sapa wong Minggir Sari sing delok wayang nutuk sampai isuk wonten hadiahe. Nggih. Nggih to? Wonten hadiahipun. Sepeda motor. Apa? Sik lho. Apa? Kok iso sepeda motor iki lho wis do ngerti kabeh. Apa? Wedhus karo ayam. Lah iya. Paketane pitik 5. Paketane pitik 5. Terus Babone 1. babone setunggal, Jagone babone 5, jagone 1. Kuwi 5 paket. 5 paket. Nggih. Walah pikirku sepeda. Berarti pitik selamat. Terus 1 kas ya kuwi kambing. Wedhus. Nggih, wedhus. Niku Mbah Lurah kalih panitia to sing Nggih. ngaturaken. Kuwi lek nonton nganti sak rampunge iki apa jenenge wayangan. Wayang. Tapi nak Undiane nonton Undiane terakhir Undiane mana terakhir. to? Wah, iki pokoke kudu nglumpuk. Lah kula Nggih. karena penonton kebanyakan khusus ibu-ibu, Iya. dari saya hadiah tersendiri. Apa Mas Persil? Saya tak jikokne sapa sing iso nyanyi iki munggah panggung
tak kei hadiah. Kula niku lek urip nek ge apa ta Bos? Omahku kene kono cedhake lho. Iki kanggo dulurmu kene Kae ya. dulurku iki kan kabeh dulurku kabeh. Rasa silaturahmi silaturahmi kudu dipupuk sejak dini dadi awak dhewe iki wis kulino nyambung silaturahmi. Akhire cah cilik-cilik kon maju kabeh. Wah, anake sapa ae iki? Kon maju iki ketoke sing ngene iki. Nuwun sewu nadanya coba nadanya. Sapa sing iso nyanyi niki mangke ngacung kula duding minggah teng mriki. Khusus putri apa putra Mas? Ini khusus putri. Weh, putri putra saged mboten napa. Cowok cewek boleh? Ya. Jalur estri 6 tua. Mayor. Velocity aja. Kita main velocity aja. Oke. Oke. Satu salam cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang ya rayu. Oke, ayo. Gini. Iki lho contoh iki kaya ngene iki lho, cah wedok iki hadap sana, Dek. Alah cantik. Kang, aku yo duwe jago ning kene. Iki sing lanang iki. Oke, kamu bisa, Dek. Sini. Oke, ayo, yang sini. sana. Ayo. Yang bisa ngacung sini aja nggak masalah. Yang dari situ ada yang bisa? Oke, ini. Ada yang bisa situ? Iki Kon ade, saged. Niki ada langsung saking kula. Terus wis ora usah angel-angel. Sing kecil enggak apa-apa, yang kecil enggak apa-apa. Oke. Sini. Ya oke, gini. Weh, apa? Aku diceluk iki le. Ya aku. Lho, kan biyen awakmu kulino lewat trene bakul pentol to, Pak? Iya. Lek, tuku lek. Siap, gerak. Cek sing sarungan kon benakne engko. Lah ya Kok melarat. Aku tak sawang kuwatir engko lek ceblok. Iki. Lah kok iso sarungan iso beduduk. Coba. Siap, gerak. Laki-laki ada yang mau? Yang laki-laki? Oke, adik-adik. Yang laki-laki sini, adik sini. Mau? Oh enggak, oke. Enggak ya? Siap ya? Udah. Ya, mbaknya namanya siapa? Cantik. Perkenalkan, nama saya Siska Yulandari dari Desa Kademangan. Oh, Kademangan. Lalu kamu kok nanggap dhewe nondo? Lah, kosok. Oh, ngono ya sesuk. Sesuk Ya, sama. Kok tak WA-ne. Tamu karo baru Ya, oke. Wah, gila. Piye? Bojomu ijol iki tombak pariole. Urung ditakoni wis mantuk-mantuk ngene iki, Pak. Cek ono namanya siapa? Namanya siapa? Amel, Amel, rumahnya mana? depannya rumahnya Bapak Lurah. Lah, andinge sempol, sing biyen bakal sempol sebelah kene. Sapa ra? Sing kene bakal tahu, iki sate tahu gitu. Nggih. Wonten niku. Putrane Pak Biantoro. Oh, Pak Biantoro. Lah, sapa? Kenal. Alah. Rumah saku tiwas. Alah, Bapak Biantoro ngono tak kira kenal. Oke. Siap, berarti asli putra daerah. Asli sini. Yang keempat namanya siapa, Kakak? Surya. Surya. Ya sesuk ganten bismillah le. Aku HS kok. Aku HS bener. Oke, Surya. Dalamnya pundi? Sukorjo. Aduh. Lah kok wong aduh-aduh to? Ya yang itu, yang kecil itu. Namanya siapa, Dek? Denis. Kelas berapa? 3 apa? 3B. MI. Oh, iya. Bener wi 3B, bener. 3B. Bener. MI ini pundi, Dok? MI Alikmah Jenglong. Oh, jenglong. Wah, aduh. Ya iki lho Pak sing kulino ngomong. Sing anu ndi Minggir Sari sing dicah cilik mosok gak nek Minggir Sari blas iki. Kene. Apil dia. Mosok gak nek sing Minggir Sari iki. Diti, iki sing Minggir Sari iki. Mangke mboten sekecor iki oleh mboten Minggir Sari. Oh, kene. Iso. Nah, iso. Nah, saya. Lah iki asli Minggir Sari lah kuwi. Pak, iki kudune yo ditakoni ngono lho, Pak. Ya, saya. Ben mani ngomong. Namanya siapa, Kakak? Dude. Rumahnya mana? Anak Lurah. Wah, syukur kok. Oh, alah rar. Anake lurah ya munggah barang. Sik takono lurah ngendi? Lurah ngendi? Lurah kono lho. Iya. Kuwi to. Le, omahe kuwi to. Ya nek kembange barang kuwi to. Ibumu bidan roh aku. Baik. Ya malah. Wes oke. Yo. Yang ke sini dulu ya. Kamu dulu, satu dulu. Agak maju, satu maju. Oke. Yuk nadane. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Piye to, Pak?
anu liyane ya. Lah liyane mesti iso. Minor. Sing apa? Minor lagi mesti iso. Masih. Oke. Lagu yang tadi minor gitu. Minor mau lho Le. Iya. Lagu Kari manis yang manis nambyai. Oke iso ya. Ayo. Ling dung ya. Kari manis kurang manis nambyai gula. Omongan lurahmu sesuk iki. Oke. Ya, Adik Mel. Asik. Ala bocah kok kalem ngene to, Pak? Lah ya. Iki saweneng iki. Banting ngempos Iki isik Joko. Kowe ra mungkin seneng wi tulange lunak wi. Oh lunak nggih. Loh, seneng Pak niku. Siji kuwi loro Nino, tulange lunak kabeh. Ya coba ya. Mesem dulu. Oke, cantik ya. Ngomong karo mamahmu ya nak butuh mantu elek-elekan kae. Kari manis. Oke, sudah. Ayo. Anu tapon atau ding dung dek. Aja guyu dah. Wah, kecepatan. Alon-alon. Lah, pas sing sedengan-sedengan saja, Pak. Oke. Kari manis, kurang manis nambyai gula. Ya, oke, siap, terima kasih. Ayo, gini ya. Alah, langsung. Oke ya. Ya, siap, gerak, yo. Iki iso tenan pore to, Pak? Iki numpak pedal sarungnya malah kiwir. Aku yo kuat. Ayo, saya urung aja ketu-ketu yo. Diam dulu. Kari manis. Lurus sik, Mas. Lurus sik lagi nyilang. Nyilange sing loro. Oke, Yo, coba. Kari itu gini dulu, manis ke sini. Ya. Pakai nak manis pipi. Oke, yo. Kari manis. Lah. Kari bener, ya. Kari. Oke. Kari. Asik. Oke. Kari manis, kurang manis nambyai gula. Ngesroh. Waya velocity ngene nyapo kok. Velocity nyapo iso kaya orkesan nih. Mbok padane Adela apa piye kok. Ketoke nak puno kawan kulino dadi iki Petro. Ayo, coba kamu Dek ya. Oke ya. MI tadi ya. Bisa ya? Harus bisa kamu Oke, ya. bisa. Ayo. Senyumnya mana? Senyumnya mana? Asik. Giginya mana? Alah. Ayo coba. Kari manis, kurang manis nambyai gula. Ngene iki lho Kang mau Kang. Pakai 2. Kamu pinter oke ya. Ayo. Luar biasa. Emang anak sini itu sangat luar biasa. Wujud Jadi, kerukunan wujud kerukunan warga Minggir Sari dan kiwa tengene. Sik nyantai le. Santai, awakmu kan anake lurah. Anake lurah lho. Omahmu yo cedek ngono lho. Tapi emang dalu punika antara penonton kalian wayang ringgit kalian semua itu dan semua kru di sini dan kru itu panitia kerukunannya bersinergi kerjasama yang sik nyantai tertata. Ya oke. Donga sik. Donga sik. Oke ya. Oke. Ini kan tadi juga ada yang luar dari Minggir Sari ya Pak. Jadi kerukunannya. Kowe mau mbok takoni lho jenenge sapa? Wes. Sampun. Ayo, belok. Dude. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Kowe kudu iso kaya Pak Po, kaya Iso, ngomong. ya. Kaya. Ayo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau melayang. Ya. Jadi pas gini ku sak bokonge ya. Lah. Ya, oke. Oh, alah anake lurah mesti isin iki bapak iki. Iki mesti cilikane pakane mbiyen yo ngene iki. Iya, kita yo padha. Ayo, Mas. Ini. Yo. Tangannya loro. Yo.
Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Harimau Malaya ku ngene. Mudun ngene. Sak pokoke lah ngono kuwi geder kudune. Ayo balik. Salahe sapa kowe? Ayo. Roton dek. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau. Iki urung wayahe barang kaya wis ngene sih. Tak contoni ya. Pak Dalang contohna Pak. Gak aku Pak Dalang. Jenengan ta mriki minangka pimpinan dadi contoh lho, Pak. Cah cilik iki lho. Ngene-ngene tok. Aku ora iso lek harimau lek iso. Apa aneh Telu agak mudun ayo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Alah, set. Dan anak lurah kaya pitik ngendong. Itu suatu contoh yang sangat luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk adik-adik yang di depan. Selain kita yang menghibur, mereka juga menghibur tonggo-tonggone. Hiburan ki ora mau hiburan terus ngene iki nyanyi-nyanyi ora. Ngene iki ya butuh hiburan yang adik-adik tadi, mas-mas tadi, mbak-mbak tadi. Lagi ngoten to Mak Cange? Saestu leres. Niki ngeten sarane sampun mantun kula tak mandhap. Matur nuwun. Piye maksudmu? Lah maksud piye? Lho kok mulih piye arep mandap? Lah aku rong mangan belas. Karo lurah kayak blimbing tok ngono. Kuwi memang kan dari hasilnya bumi sini Oh toh. iya. Dadi diwenehni Niki awak. kula aturaken sinden riyen. Wong ngoten. Kersane sarang-sarang sekeca Oke. ngoten lho Mas Cangi. Wis pokoke dongaku untuk masyarakat Minggir Sari paringi rezeki ingkang barokah. Amin. Sehat. Amin. Lah ya ngono le. Adoh saka utang, adoh saka bebalak. Wis ngono wis beres sebenting. Amin. Niki nuwun sewu. Niki nggih sinden sing pundi? Napa niku? Niku no. Baik. Lah kuwi. Lho Bos kuwi Bos. Mosok to? Loh, awakmu kok iso gawe-gawe wong ayune kaya ngene kok. Lho, Kuwi jenenge Badrun asline jenenge. masa Badrun. Badrun kuwi Kuwi tukang wedok ngempet tekeki ya kuwi le. Apa iya to? Enak tekeki. Ora percaya aku, Ora Pak. percaya jalan. Kene munggah sepatana sepatana. Sepatana kene. Kene sayu. Kene munggah bianteng kempos. Yuk selanjutnya kita akan panggilkan salah satu bintang tamu artis kondang dari Jawa Timur, Cok. Siapa kuwi? Iki lho bocahe Badrun. Kene lho. Nek kepecak telek kuwi mbok yo dilapis sik. Kok iso mlakune. Iki Mak Cange menika jenengan anu piyambak. Iki sing go wedine nek ora iki. Lho niki pol niki. Niki lho pun dikempit ngelinu niku punan. Jenengan niku. Aku pertanyaanku nek wong lemu-lemu ngono kuwi wedok, vise wedok lemu-lemu pertanyaanku siji. Napa? Ukurane kathok karo Lah niki mboten damel niki damel anduk kok niki. Niki langsung Langsung lah niki nuwun sewu Mbak Yu. Niki jenengan aturi jenengan. nuwun sewu diajeng. Injih. Paringasmu sinten Cahayu? Kula Manohara. Manohara. Injih. Kok ayune ora umum-umum. Lho. lah ngono. Wene ana sangu kuwi Lah iya, dalange. pite lo ngerti lanang wedoke dalang ora ngerti. Aku ki yo ngerti yo. Ngerti. Lah wis ngerti kok iso nyosor ae. Nyosor ae. Aku ora nyosor tinimbang aku dibatek wayangku ceklek. Iya. Lho tapi iki wedok lho Pak, suarane wedok. Ya jajal omong-omongan kowe. Panjenengan pripun lak nggih sae ta? Pangestunipun. Alhamdulillah. Alah, dek kaya ngene. Niki wau dugi mriki jam pinten Kula diajeng? wau dugi mriki jam sekawan sonten, Mas. Alah. Wedok ambune ya wangi kok. Takonono to? Gah. Loh. Lah awakmu kok iso ngono? Iki awakmu kudune lho Kowe apa membuktikan kuwi ra cukur
Crok ngono ndek iki. Wong yo halus lho. Tanggapane nganjuk niki ra cukur bayu beset kabeh pipiku. Awakmu kok iso ngece karo sinden ayune kaya ngene kok mbok Bocah ki arani. rong roh asline masalah. Wong mau nemplek pipiku yo halus ngono. Ora ro lan iki lek toilet ngadeg kuwi yo Jare sapa? ora percaya. Awakmu apa tau ngerti? Lho karo aku sering. Lho sering berarti. Sering ketemu. Nul. Jenenge Lho kok nul? Jenenge Jainul. Pripun to Kang Mas? Iki lho haluse kaya ngono kok. Ya wis ngene. Ngene lho Nduk Cahayu. Nggih. Iki ning Minggir Sari Nduk Cahayu. Nggih. Paham apa mboten? Paham. Nggih, nuwun sewu. Nah, Aduh, apa ta? kena apa ya Mas iki Najis mau? pukul atuk, najis. Iki mau. Mbok apakne kuwi? Najis. Kok iso nganti bengok ngono mbok apakne? Mas. Lah awakmu iku dadi wong lanang kok iso kaya ngono lho. Karo sinden kok iso ngono. Kudune awakmu iku sing halus karo sinden. Tak ndasmu lho kowe Mas. Kancane ra nyapa-nyapa kok Mas iki lho rumah saku lho. Kaya ayu-ayu dhewe kaya wedok-wedok dhewe. Lah iki lho. Lho, wah gajih tok le. Ngece. Lho, syukur rasakno. Ora. Piye? Kuli iki. Gak. Awakmu kuwi lho kudune. Iki tukang gawe batako ning. Lah wani ngadepi apa ora kuwi lho. Apa sing tak deni kowe lambemu lho. Aja lakmu ngono kuwi mangsamu apa aku ra wani karo awakmu. Kuwi lho asline lho Satria Baja Hitam. Awakmu kok diece kaya ngono kuwi kudune awakmu ora trimo. Ora apa-apa Mas, ora apa-apa. Heeh. Ora apa-apa. Ya terus. Lah wedok iki trani ya nggone salah Mas. Niki awakmu sia-sia karo wong wedok nanti. KTP-mu lho jenenge Jainul. KTP-ne jenenge. Awakmu kok ya isih panggah ngono ae. Heeh, Niki wong wedok nganti metu eluwe. Dosa awakmu tak dadi wong lanang. Belek. Masa dudu lho. Aku dikayane ngono to Mas, dikayane ngono. Kok iso sia-sia karo wong wedok iki. Kok iso sia-sia karo aku? Mesti mbiyen awakmu tau seneng ditolak. Iya. Mulane awakmu kaya ngono kuwi. Nah, iki lho. Sing halus. Pak menungso, Pak, wong wedok. Mas, Ya ora. Ya anu ora. Mas, mike kegedean bas, aja banter-banter. Kegedean bas apa ya lambemu lanang kuwi iso kok. Iso. Kuwi suarane iki to mau. Aku wedok. Kene lho kene. Iki lho jeneng Kimochi. iki moci piye to ki bocah iki karo Mas. Ya urung diapa-apane barang ya wis. Iki lho ning Minggir Sari apal apa ora? Wis roh. Oh, Ya Nul. iya, Pak. Lah kontra ya tulisane samono gedine Minggir Sari lho. Lah iya kowe iki roh apa ora paham apa ora acarane Minggir Sari lurahe jenenge Eko. Wis roh. Loh, bener kandamu, Pak? Mas Eko wimbian gendakanku. Mosok Apa doyan? Karo mendem. Wah, ora tahu asik kok Ora mendem. tahu, Mas. Ya paham ora? Iki Paham. masyarakat Minggir Sari kowe ngaturne apa? Ngaturke sedaya. Diomongi sing genah. Ya put, ya. Sik to, Mas, alon-alon nek. Ngono padha lanange gelut e apa piye? Ya aja ngono. Jiwa primane metu terusan. Mangsaku. Alhamdulillah niki acaranipun apa, Kang Mas? Acaranipun. Acarane Melitur pendopo, melitur pendopo. Oh, melitur pendopo. Acarane bersih deh. Bersih desa, peresmian pendopo, ulang tahun Blitar karo hari jadi Bayangkara. hari Bayangkara. Lambe kok mencela-mencele. Mencela-mencela piye to? Acarane kuwi rangkaian niki. Lah jaremu melitur pendopo. Lah yo sing bener sing endi to? Dek mau awan melitur saiki Melitur. diresmekne. Diresmekke. Dadi Aku peresmian seneng aku delok wong pelituran ngono kuwi seneng aku. maksudnya Piye? Delok apa? Aku delok wong pelituran ngono anu Melitur. kuwi lho, pendopo Nah. kuwi seneng. Dadi nuwun sewu kalau ibuke ndelok nyawang awakmu. Puh, mosok lanang saestu niki jenenge Jainul, Bu. Manohara. Alah, Manohara apa? Manohara sumpah. Potonganmu lho jabrik ngene. Kowe kaya caplin. Manohara kuwi nak jeneng wedok nak wis dandan ngene iki. Lah nek awan Jainul. Iki lho kalau ngidul ngalor Wong kabeh. ki asline kecelik. Lah nyapa? Ya kecelik. Lah kok iso cilik? Nganu bapak-bapak ning kono ta basa aku rene iki. iya Ayo ayune ngono. Mosok. Tenan. sinden Tapi sing keri ora iki iso dihapusi cah cilik-cilik, Mas. Lah iya piye? Nah iki longko mak, iki longko. Batinku diasmu ya. Kaya ngene kok lho. Arep cah cilik ku ya Aja nesu. Wong ora oleh nesu Nul.
Man. Lho kok Rahman to? Ra. Lah jenengmu sapa? Manwara. Lah ya tak celuk man ya padha ae to. Ya paling tidak diajeng lah. Lah, alah ya ora enek ora ajeng blas kok. Nduk Cahayu, menika teng Minggir Sari. Iya. Ora usah diwedo-wedo tak kekrek lambemu kowe malah. Ya terah yo ngene iki lho Pak suarane Pak. Iki lho Mas, wong lanang kok iso karo wong wedok kok iso kasar banget. Sia-sia ora nerimakno. Iya to Mas. Iki wis dihalus-halusno karo awakmu kok iso awakmu pagah ora trimo ae. Ben Sampeyan iki celenteme lho, urung tau kena upase masalahe. Upas piye wong Wong kene? aku ki ula. Nah, ngecek we. Aku ki sinden lho kembali lagi ula apa piye Sinden? kena opase? Ula apa piye kok? Ula. Ya ngono kuwi senengane. Mbak kira aku ula. Lambemu lho. Kok ya? Sewodok. Iki po tau seneng awakmu terus mbok tolak to? Tak tolak, Mas. Oh, dadi ngono kuwi ceritane. Lah aku seneng biyen nang wayu. Hmm. Bahasan aku ning toilet ki aku mlebu ning lanang lah kok dhek ngetutne aku. Loh, tak masalah lah kok gedhi wedhe aku. Ampun aku. Ngono wae ta, Mas. Ngono wae ta buka wati ta. Lah piye? Aku tau tanggapan ning lapangan to, Mas. Heeh. Ora ana toilet. Iya. Mbok ngono, aku nek dandan wedok niki lak tak taleni pucuk tak beti nguri. Ya ora. Ya ora. Kuwi taline nganggo apa to? Tak taleni bendrat. Masa aku Lah aku bahasa ben kuyuh ki lali Mas, taline ra tak ucul kok dhek ning nguri ki kuyuhan Mas. Karek percaya apa ora? Urung tau kena upase masalahe kowe iki. aja ceprono. Nyanyi. Mbak ya sing ngalus to Mas, aja dikeret-keret ngono lak ya kandunganku ki engko lak ya nganu gogrok to Mas. Oh iya, ndek ngenane tas nglairne. Tenan lho. Wujude ireng gulu tok. Sik, Pak. Kok gulu tok to Mas? Apa? Ana rambute ning gulu. Dek, Kuwi desaine piye ya? Anak kok model ngono kuwi. tenan. Terang anakku karo iki cacat kok. Masa yo Dadi rambute rambute ndase. Rambute ning gulu gentine. Rambut umume ning kusik to. Aku tak Ora bayang. usah mikir. Kowe ora usah mbok pikir iki cah ngok. Nyanyi ya, Nduk, nyanyi, Nduk. Iya, Mas. Nembang apa kowe njaluk pelok apa selindro? Pelok slendro Mas dadi siji. Iya, dikek ngepruk lambemu kok. Maksudnya ki lho nak pelok-pelok, Mas slendro. Aku anu kenang-kenangan karo Pak Lurah Mas. Oh, karo Mas e kok. Apa duwe lagu kenang-kenangan? Duwe lah makane anak sing renek rambute wingi lah karo anak Pak Eko to. Oh, Pak Eko mangke jenengan suwun mawon sing anak renek rambute iki mau. Nun sewu, pelok napa selindro Nduk Cahayu? Mangga manut mawon. Oh, kula manut jenengan. Napa musik? Tamu dutan, Pak? Kersane nembang riyen sing kedap. Nang Banyuwangen. Oh, ngoten. Napa? Anu napa? Anu ne sambel kemangi ya. Sambel kemangi. Oh, niku Banyuwangen to sambel. Heeh, biyen nyambele ning kono. Niki napa-napa saged tok Banyuwangi saged, Banyu Putih saged, niki Banyu Butek nggih saged. Kalih sing saking Sunda mengke wonten. Oh, ngoten. Oh, bajeng loncat nggih. Niki diaturi napa riyen selindro sik Nduk Cahayu. Nggih. Ben bawa sik jajal pengen Oh, bawa, Mas? Iya no. Bawa no lah karo awakmu Bawa. kudu bawa. Pamundutane Mas Eko menika bawa riyen. Oke. Oke. Sak pinten ayah enang? Ayah, Ayah. ayah enang. Kuwi tilasanku. Le, biyen, iki Mas. mamahmu Aku sing lho. marai bajing loncat ya kuwi. Berarti sing kaos putih iki Nggih. anakmu? Iya Anakmu iki. Ora. Aku Duduk sing karo iki. Oh, duduk karo iki. Anak enang karo kan anak-anak kucing ya Nduk ya. Iya. Anggura. Iya. Duar. Ya ampun urung Mas to. Sabar sik. Ngene wong ayu ki ya ngene iki. Ngono. Ayu ki alon-alon nembang. Ya ning tawang mawon. Iya. Berarti pelok. Lambemu diomongi aku selindro. Pak sing halus to, Pak. Apa to? Lho. Iki nek kadung metu lanang iki medeni. Iya. Grogoti aspal. Coba kaya ning ngono, Mas. Kena ndasku lho, Mas. Oh, alah. Awakmu lali. Kayak nyenul. Wis tak omongi to. Nek karo aku aja demek kena ndasku kok ya. Ndas kok ning Terus ya wanita berkepala Nul dua kok. Jainul kok RB Wonorejo Jainul. Nggih ngeten iki. Penakne ya, Mas. Iya. Tukang sone ya Allah gandenge. Kuwi apamu kuwi? Apamu? Ya ora Pernah- apa-apamu. Ya mau ganteng tok Ya mau seneng ganteng deh. tok. Nyawang ganteng kan seneng. Seneng aku, Mas. Ayo. Kok kaya ora tau wadus tapi ya. Alah. Lagi Tukang wae sol dilemak. lagi atas nyekel kok Mbok adus lem. lho Mas Amu. Ganteng lah kok kaya ora tau wadus.
Koyok tukang kendang ngono lho. Piye? Bojoku ngono lho, Mas selalu Enang. cantik, selalu bagus. Kok sih awakmu kok arep ketelunyur muni selalu cantik kuwi po tau dadi anak buahmu. Iya. Iya, Pra. Iya iya. Rungokne suarane. Pelak Yo ya. tarungane jomong. Direkam HP-mu ndi direkam. Nyapa direkam barang. Ya direkam menawa nek kok tinggo delok-delok ning omah. Iya. Direkam. Ya takon rekam Mas, rekaman Mas, ge delok-delokane omah Mas. Ya nek wayah poso Mas ben gak kolu mangan. Kaya ngono ki lho. Edan suarane, jangkrik suarane Ana penak. wong nyindir kok edan piye ta? Suaramu kok Suaramu wedok, lho, bener wedok lho. Wedap. Terus. Carane piye kok iso suarane iso? Innallaha ma'asabirin. Sopirin artine Wong sabar diitek-itek kancane. wong sabar kekasih Gusti. Ora, Mas. Kok iso ngono ya suarane ya. Kayak Bunda LP rumah sakit. Iya. Menapa lambemu? LP Sukaisi. Kuwi nang Jakarta. Kaya Bunda L to. L sapa? L sapek. Nggo momot telo. Pak Dalang. Pak Omot. Kanca Mas Tomo ya. nggih, menika Pak Dalang, Pak Omot. Nggih. Awakmu kok karo kancane kok. Jane lek suara wedok Mas Tomo yo. Oh nggih sae. Nggih. Apa dijajal apa piye? Aja. Aja. Pak Omot. Piye? Nah, iki lho. Alah kok ya ngerti nek sing nyanyi ki kethek. Dikai panitia lho dikai gedang. Alah kok banget. Panitia kene iki panitia apian kok rumah saya. Biasane nak menehi ngono kuwi sak ontonge lho. Iya. Mah aku ora doyan aku. Ayo. Cilik kok. Njaluk sing gedhi ya nandura dhewe. Wong bagus aku Hei, iki jenenge Cengkok. cengkok rudale Israel. Oh berarti Udah. Nah, kleru Mas. Apa? Iki nek jenenge nggonku cengkok kali cewek. Iya, medion ana. Ya mesti iki desa kali cewek nggon. Iya, kan ngono kae. Dadi ben isuk ki Mas, aku Iya. angger budal sekolah ki biyen jaman biyen iki enek ting. Ting ya. ting apa kuwi? Ting pleding. Iya. Rumah saku lek lampu ting ngono Ah ning kae. berantas ning ting pleding. Angger isuk nu tenan prok. Makanya saiki pemerintah kan membangun setiap rumah diwajibkan harus ada WC, Ya, kamar mandi. outlet. Untuk apa menjaga kebersihan lingkungan. lingkungan ngono lho Mas. Oh, paham lah gue. Nek kene ya padha. Omot Mas. Pak Omot ning pojokan. Iya ta Mas Percil. Lah tugot apa Omot aku. Mosok ya sret. Seret. aku Ngono lek. Pian tenan wis pokoke. Kang, Ini Nembang. rangat get itu jadi nyapoy. Ora Mas. Ngono iki upama swara lanang lu ya iso no. Iso, ya. Soal lanang sing piye Nduk Cayu? Carane iso? Nggon sikil Mas. Sikile piye? carane piye? Ini agar mingkup le soalnya wedok tuh Mas. Oh, berarti kawit mau ngene iki Wedok. cilik wedok. Nah, mergane nek sing dikempit. Oh, Ada lanang. penekanan dari dalam. Penekanan dari dalam suaranya jadi energinya. Bukan le, kecil. bukan. Ben lanang le. Nah. Marang mega. Oh iya. Oh iya. Sepo enak ngono kuwi lho. Kempit kita Terus nale. Pak coba ganggu. Enak ya.
Kene ming pengin jajal ngono lho yu. Aja ngono to Mas, aku ki karo Pak Eko ki wis dianggap aku ki adike dhewe. Heeh. Aja mbayok kaya ning ngono aku darani wedok. Iya iya iya. Ngono lak ya malah gak ingin to Pak Eko. Iya iya. Lah tapi putrane Pak Eko. Kawit mau nyawang awakmu nembang. Ero mamae nyanyi. Gitu. Mama Muta. Ya lah engko disangoni mamah ya Le, tenang ae. Mau disangoni Mas Pert pira? Iya Disangoni gitu. Masa yo langsung mbok seter ayahmu? Enggak. Gue didomne karo kaca-kacane mau. Janji, janji, kok eling sama datret sing pias ingsun. Le, kula digejo ndasmu lho kemana. Urung tau digejah kowe. Aku pengen ngerti sing ndi ngono lho panggonane. Nyapa mbok golek ora usah. Nyapa? Arep tak sogrok ngono. Mbok kowe tak sogro. Mas Enang. Ndah neo. Aku arep disogro lho Mas. Enggak. Maksudnya manggone ning ndi kuwi lho sing mbok umpetne. Lek enang apal enang. Apal. Apa lu tak dadi videone kok. Timbang karo wedok lu mending karo ngene iki ra iso meteng. Aku. Aman. Nah iya karo wedok wis Monggo Pak Amut. Ayo Pak. Omot. Omot. Pak Ahmad lho kuwi Pak Ahmad. Nimas ingsun prasepa Kepiye dia? sinak senan bumi langit Janjiku mring sliramu sineksenan bumi kelawan langit napa ya. nggih Kang Mas? Iya. Oh, kula nggih mekaten Kang Mas. Tapi yo rasah ngono kuwi to. Kuwi kembangane Oh iya. ben semangat. Oh dia. Ayo tutokno Mas. Tekan ndi iki mau diajeng. Tekan ndi? Ben aja ngomong. Tangis sing oh iya ta. Apik Mas. Iya diajeng ora usah grayang-grayang iki wuluku do jemburu. Lah mbok kira aku demit apa piye kok. Ayo. Tangis sing Ayo tiang. ngapuran aja Mas. Iya diajeng. Loh, Nul. Piye Mas? Ngeterne adike sontek. Nganu arep timbangan. Timbangan. Posyandu. Arep badhe posyandu. Kowe iki digendong ngono kok ya nyengkal to. Lah piye to? Ki apa e? Lah kono yo empuk anak kempitan. Teko pundi? Tangis. Tangi sing tiang. Iki duweku. Aja nganti mbok kejar. Ngenteni padang ngero. Ya jeng, kowe kudu gelem karo aku. Aduh penak Mas. Wes ta. Ya ampun royokan ya royokan mbok jerokok.
Lah piye to adegane ngono kuwi? Adegane Gandrung-gandrungan, ngono. pacarmu sing cijine teko. Kok ono lho ceritane iki. Dadi kowe iki Terus direbut. oyong-oyongan direbut. Ceritanya aku begenggek ngono to iki. Dengan dasmu. Maksudnya pacarmu loro. Loro kowe wedoke siji, kowe iki tak gawe rebutan lho lho. Ngono. Walah kaya enang dek ben. Ya. Ya lah. Tahu. Terus. Aku nek trimane wong loro gak krasa, Mas. Ayo kabeh rene. Nak kadung dingkati tenan malah bosok we. Gel aku. Terus ada? Sabar ya. Asik. Terus ada. Abajing lho. Alah. Oh sik to. Bareng kono kok sik ya bojone sing asli bringas. Awakmu pong lilani. Lah ngapa? Lah kuwi nek karo aku ora masalah lho. Ora masalah. Terus ada. apa? Oh iya. Sinden kok ya mbok koyo ning ngono kuwi mbok kira ki apa e? Terus ada. Ayo. Mbok kira Hengki mbok piye? Iki ngono gak pasangan ki ndas asli, Mas. Mosok. Lah wong gelungan ki lare dituku 100 juta ra tak wehne. Loh, Lah ya wehne wong 100 juta. 100 juta Ora tak lumayan. wehne, sumpah. Lah nyapa? Lah sak ndase. Oh iya aja. Aja lah sandase. Lah aku kok nek raup piye? Iya. Ya kayak indas truk ngono kae. Kuwedi emang aku mau ngene. Terus masuk kiri. Ndas truk sik apik, ndas ledok. Sudah. Sampun penarak riyin mangke melih. Mengko meneh. Alah mlakune katindakan kuwi lho. menika. Ya Allah. Nuwun sewu mbok bilih Nggih, wonten menika. lepat kawula sak rencang. Batangi maca apa iki? Kayak iki apa neh? Ngongkon lho sapa? Iki lho njaluk model piye? Apa ora? Awakmu lho dadan opo? Aku gak. Dadan opo kuwi? Aku kadung macak ngene iki lho. Asik ngongkon iki lho sapa? Masa ning di Dia ngerti-ngerti sama cawe ngono. La ilaha illallah. Ini Masa ya jendalu, Mas. rambute- Dalu. Lek wayang wong ira-irane iki kaya Drupadi. Irane lho. Nggih, irane ndas-ndasane ngono lho maksude. Ndasmu. Ira-irane kaya Ndasmu. ya Sri Kandi. Sida apa ora? Iki ki lho apa? Kowe iki maca opo? Oleh kula lho rambutnya malah kresek kuwi lho. Malik ora no. Lho. Iki kresek. Mari tak rebonding kepanasan, Mas. Akhirnya ngempel. Sik to. Kowe iki lho ape nyapa? Aku lho rasih. Iki Pak Eko. Acara bengi iki njaluk prahmen. Pramen opo wae kok njaluk pramen kuwi lho. Prahmen Apa? Gatot Kaca Gandrung. Lah iya to. Kandhani ra opo to. Iki lho rek Pak Buditan lambemu kok ora-ora Lah kacang-kacane dandan ludruk ngono kae. Aku wis kadung anu lho Mas iki dandan ke tisu lho Mas. Mosok ora Nyewa sida kondi. main. Nyewa kondi. Anu mbok mau enek pemean terus tak gawe ngono ae. Lah dandan kok ke tisu apa ra mblobor? Lah iki yo mergo acara bengi iki Mergo Pak khusus Eko, ya? Pak Eko spesial. Lambene di klambiku. Enak klambiku enak. Enek. Kowe iki ngengkel ae lho. Hansip. Nyawa hansip. Yo pasanganmu. Aku apa? Aku apa? Yo Gatot Kaca. Oh, pergi wo berarti. Ya tak macane. Kula pergi wae, anu, macange. Aku Lah, macane aku. kene. Berarti nganggo dodo. Ya, nyawa, dodo. nyawa ya. Nggih, nek mboten Dodo sik iki. nyawa Nggih, nggih anu 30-an mboten napa-napa. Wih main kertu tapi ya. Diri kata sang Gatot Kaca. Pak. Anu, Sekedap, Pak. kostume iki lho endi? Urung enak ya klambine. Mau enek iki mau. Lah ngono. Lah iki lho. Sese Pak. Niki ceritane pripun Mbak niki? Pirang-pirang. Adegan Ya, pertama Gatot napa? Kaca gandrung karo Pergiwa. Oh, Pergiwa merga lewa-lewa merga disenengi Lesmana. oh ngaten. Oh. Kula purun mboten anu kalih Gatot Kaca. Piye? Kula purun mboten. Ya gelem akhire, tapi enek pihak ketiga jenenge Lesmana Oh, Mandra Kumara. Ha kae. Kowe dapuk anu Lesmana Lesmana. lados Dobio. Dobio. Pekatur. sawarae. Wak pleketur. Nah, cilik ngono iki suarane. Kula nyuwun rapi. Lah. Kamu dapuk Betari Durga. Kok capek niku pripun sing
ceritane. Jadi cinta mereka antara Pergiwo karo Gatotkaca Nggih. itu tidak direstui kalih Arjuna bapake Pergiwo. Oh, Mergo ada ngaten. pihak ketiga jenenge Lesmana. Lesmana. Pengine Lesmana calon ratu. Janaka akan bahagia ketika duwe mantu calon ratu. Aku dadi napane niki? Dadi begenggek. Aku tak dadi manten kali Pak Eko mawon ya. Oke. Ya gak apa-apa wis. Lek, Monggo Pak Eko. iki Gatotkaca apa gajah? Ira-iranmu kualik lho. Iri kata sang Gatotkaca kinon mapak Arakasuta teka pira Kresna Parta manah hermuji sektinira sektinira wang-wangis munggara cita Ucul kuwi lho, ucul. Gatotkaca matane Aku piye iki? iya no Aku. heeh Oh. ngono lho. Iya. Oh. Surem Dewangkara Dewangkara kingkin kowe dhewe lho Lang, penak Lang. lir mangaswa kang layon Nah, ya ngono lho. Betapa Malah dangdut. Gak boleh, gak boleh. dan nyoilang memanis Oh. watanan nira landu kumel kucem rah nyomratani Suarane piye? Oh, alah. Aku lho. Pergiwo Suarane sampe Pak? Gede, suarane gede. orang gede Pergiwo. Urang gede. Pergiwo. Urang gede nek urang dek. Gatotkaca masuk angin kita. Pergiwo. Kowe ning di Cahayu. Lah, ae lho nek kono. Aku tresno matamu kowe. Kowe meneng wae. Kowe ngali ana. Pergiwo. Aku tresno marang kowe. Kowe ning ndi cah ayu? Pergiwo. Wo. Pergiwo. Yo, Pergiwo Bakal memang budal goleki Pergiwo. Wo. Lah kok malah mangan gedang njaluk lakon malah mangan gedang. Saiki to. Saiki Ora omong. Kula medale pripun, Pak? ya medale iki mung bareng ini terus goleki Pergiwo terus temu Oh, iya. sampak dhisikno Pergiwo, aku sing bakal teko Pergiwo. Nah. Yo.
Apa nek pergiwane deglok asam urat? Dalane ra rata, Mas. Ora rada. Pergiwane liwat sawah kok. Karo masaku. Awakmu lak kaya kuwi kok naga. Masa ya pergiwa mbok klonthok ndase. Kaya naga. Kaya naga kowe lak ngono kuwi. Balik. Kurwi. Pangkur wiramalom. Jala ati ing mbok uyak iki lho. Weri, Mas. Terus lambang Jali Low. Pregiwo. Mandek satria mandek coba Gus. Iki piye to, Pak? Iki Kok malah dadi cakil Mas. Cakep. Omongane pripun, Pak? Yo jagat dewa Bathara Kakang Mas Gatotkaca. Ngono lho. Kaya kuwi mau, Mas. Ya cangkemmu. Cangkemmu dhewe lho. Yo jagat dewa Bathara. Kok Kang Mas Gatotkaca teko ing taman makam pahlawan. Madukara. Madukara. Wonten parikawi menapa Kakang Gatotkaca? Kaca. Wong ayu iki kaca dadi kasa. Pregiwo. Wonten dawuh katimbalan Kakang Gatotkaca. Wo. Apa Dot? Kowe gak ning Kamling to, Wo? Aku izin. Wo. Wonten menapa? Pregiwo. Kowe ngerti tekaku ning kene nyapa? Sampe lah ya buah ta? Buah matamu. Lah nyapa? Kuwi seneng karo. Iki Pregiwo. Aku tresna marang kowe, Cahayu. Menapa sampean sampun mikir bab perkawis menika Kakang Gatotkaca? Wis tak pikir. Wis tak imbang-imbangne. Kula menika badhe dipun entokne anake Pak Camat lho. Pregiwo. Pripun? Wis gak bakul pentol saiki kowe. Apa enek wayang kok karo camat iki lho? Lah nek Camat dolan. Apa enek Pregiwo? Injih Kakang Gatotkaca. Gelem ra gelem kowe rudu rabi karo aku. Mbok dipun penggalih malih. Wo, Napa? wo, Napa Kang Dot? kowe kudu gelem karo aku, Pregiwo. Mboten Kakang Gatotkaca. Pindah pelok. Wo, Injih. wo, Apa? Bolak-balik wawohe Pak Wo piye? aku tresna karo kowe, wo. Ampun mekaten Kakang Gatotkaca. Wo, kowe roh lagu dangdut apa ora? Aku deh menapa? Wo, Injih. aku seneng karo kowe, Cahayu. Kok mesti ngono lho Kakang Gatotkaca iki? Aku iki gemes nek dikono ning ngono kuwi. Kowe gelem Lagune kan? solawatan. Ojo, wo. Iki lho. Kakang Gatotkaca. Iya. Yen pancen panjenengan tresna lahir batin kalih kula. Kula nyuwun saterat sarana Kakang. Syarate apa, Pregiwo? Ingkang kapisan Apa? maca Quran sak Duduk makrane. ngawur rukun Islam kuwi liyane. Iki kowe iki tau wayang apa ora? Kula pripun, Pak? Niki, Pak.
Purun mboten iki, Pak? Iya, gelem. Purun nggih. Karena cinta sejatinya Awakmu terus gelem. Yen pancen panjenengan tresna lair batin marang kula, Yo. jenengan kedah tarung kalian kesatriya. Satrio sapa? Satriya Baja Hitam. Bedil ndasmu. Baja hitam. Kula menika nggih sampun wonten ingkang lamar. Apa wani ngamar-ngamar sapa? Raden Lesmana Manda Montok. Sinten, Pak? Mandra Kumara. Mandra Kumara semanda montok. Jane wayang apa kuwi? Sapa Bregiwa? Raden Lesmana Kakang Gatotkaca. Lesmana Inji. kon rene bakal tak atasane Lesmana. Nah. Lho. Piye iki? Lesmana. Untune sapa mbok gawa? Diajeng Sugriwa. Pergiwa kok Sugriwa. Sugriwa kethek. Diajeng. Iki menika Raden Lesmana. Masa Lesmana macalin Mas. Arep rabi karo awakmu dadi aku golek gawean sik Diajeng. Nyuwun sewu. Kula menika sampun tresna kalian Kakang Gatotkaca. Ora iso. Utune awakmu rabi karo aku. Untungmu lho. Jancuk. Lho. Aku Lah kok ngungkuli untune bari. Aku kok diguyu iki piye to? Punto. Ayo rabi Jenengan balik mawon nggih. sayang sithik ya. Pegah. Carek kalipang emu dhewe. Iki lho. Untu asli karo ora padha ae. Padha. Untuk asli karo ae padha ae wis ngono kuwi ya. Tapi nuwun sewu ini saudara percontohan kula niku mboten nate wayang Rabi. wis bar. Iki lho sindane iki lho. Wong ketekur. Iki lho nyapo sama Cak Limas. Apa ora enek klambine wayang kok Ora enek-eneke kari klambi iki ning kantore Pak Eko. kurang Wis sesuk nggo klambi wayang. Niki nembang mon sing putih niki. Iki apike ra mesti aku nyawang iki apik les. Lho sampean pengen untu sing ngene iki yen. Kene papat. Jadi kan beto anu wangsul. Masuk langsung ngene. Nur, mati Nur. Sinten iki? Telu langsung iki. Kita Nur karo Kristin. Oke, monggo. Sepadan iso. Tak sepoti. Aku tak sepoti. Kangen ngene rasane. Rindu. Yo, kangen. Rindu. Cek. Ayo nyanyi Diajeng. Kaya anu kowe. Iya. Ya, lagune Cinta Merah Jambu. Niki sing anu nih, nembe hit malih. Lagu lama ingkang nembe Nadane, Mas. viral malih. Lagune piye to kowe? Nadane. Lagune piye? Ya kuwi minor, Mas. Cintaku hanya kamu. Cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu. Masa yo nganggo Kau nyanyi kae. Sing viral iki Iya. Kau nyanyi. Karena Zainul. Wong untune pasangan karo ae padha ae lho jane untune. jane yo kacek sithik lho. Ayo. Untuk asli karo ora kok padha. Padha ae. Yuk, Cok. Mangga diaturke. Wis apa ki? Sapa? Anake sapa kae dolanan kibet iki lho. Kakang Gatotkaca. Nyapa? Kibote kepenyet. Yuk. Asal.
kasih. Matur. Nun sewu Mak Cange. Pripun? Menika wonten apa Mas? Mas. Pendutan request. Iki kan niku to Mas. Apa? Desa Minggirsari kan bengi iki duwe hajatan ya iki bersih desa. Iya iya. Kurang lengkap nek Pak Lurah. pipik titik Titik apa? Titik noda Titik tertanam noda. di dalam jiwa. apa kuwi? Pucuk pimpinan Desa Oh, Minggirsari alah. katuran minggah. Oh, Pak Eko. Pak Nggih. Eko. Monggo Pak Eko katuran pinalak wonten panggung Monggo. dipun antu-antu kalih pergi, Bu. Pak Eko kalian Bu Dewi. Monggo Pak Eko, Bu Dewi. Oh, Kasih jalan, kasih jalan. Amane. Kasih jalan, kasih jalan. Hop. Tuk. Kanjeng Adipati. Pengging. Jinan sukane mik Mas e. Nggih. Kersane Mbah Lurah sama Bu Lurah. Monggo. Menika penteng winggil panggung. Menika diaturi napa? Kok kabeh mik mbok kene kono iki pinten? Loro. Sare ae. kono kei mik. Loro Sampun, ae. Iki kan Mas Eko, Mbak Lurah, Ya Mas, sampun kapure di atas apa nek Kak? di atas genteng. Panggung. Panggung. Sama Ibu. Diaturi napa, Mbak? Ya diaturi ngendikan Lenggiti gak sampun wau. wis to Mas. Sampun. Ya nek syarat to biasane. Syaratnya apa, Nduk? Cahayu. Syarat saranane nek sing kagungan hajat wis minggah ana ing papan pepanggungan. Iji. Wonten 3 syarat Pak Eko. Menapa mawon? Ingkang nomor pindah. Ingkang pisan inggih menika kedah nyanyi Pak Eko. Siap. Tapi nyanyi mangke gerok mrikine. Syarat ingkang nomor kalih. Menawi mboten sanggup, syarat nomor kalih wonten Nggih. joget mawon nggih saged. Oh ngoten nggih. Joget nangki keju linu-linu capek. Atau mungkin syarat yang nomor 3 Pak Eko. Nggih. Apa itu? Nyawer Mas. Oh, Siap. nggih. Niku langkung saya Pak Eko. Kalau nyawer masih keberatan, syarat nomor 4 Pak Eko. Napa, Mbak Yu? Napa niku? Yo nyawer Mas. Yo 5 6 yo nyawer to pokoke. Nggih. Monggo Mas Eko. Nggih, ngeten. Pripun? Dulur-dulur kawula. Menika niku lek sisian kula garwa kula niku rumiyin kula kenale krana kepincut goyangane. Oh, gitu. Nggih. Paham. Gitu, Paham paham. ora? Paham. Paham Pak, paham. Paham kan? Nggih. Napa Berarti niku? goyang apa, Le? Nalika jenengan anu ningali jaranan riyen niku to. Iya. Duduk to Mas. Jaranan. Pak Eko ki pemain, Pemain. Pak Eko ki bot pemusik. pemusik. Dadi Ayo, kok niki ngibot mengke iso. kula pengen bojo kula niki nggih Oh. narine Ya, Ngaten. menghibur Sing iringi masyarakat. Dalam pripun? Sing ngiringi jenengan. Nggih. Oh, masa jenengan. Pun sak saged-sagede mungkin pripun kula tak derek bojo kula. Oh, ngaten. Nggih, Mboten siap. ngaten Pak, mboten. Kadang-kadang niku namine suami utawi kakung niku Nggih. kadang-kadang ya teng ajeng. Kadang-kadang ya king wingking. Nggih. Nek buri king buri. King buri. Dadi sok-soki wong lanang iki sok ning ngarep ning buri. Nek lak selendem niku bendit tentang wingke. Mawon. Surat Anu wedi kali bojone niku. Dadi ora wani metu. Lah bagiane kuwi aku. Nggih. Nggih, nembang napa, Mbak? Monggo tembange Ayo. napa mengke kalih bojo kula kalih ben nderekne gali-gali. Iya. Mbak Manohara Senang. napa Kan pripun? Mbak Manohara ya enggak apa-apa. Nggih. Ayang-ayang. Oke, Oh, monggo. pamundutane Bu Dewi nyuwun ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Siap. Ya, didampingi Wayangane Ayang-ayang. Lah sing nyanyi suwidane kados ngeten iki lho Pak Dalang. Oh, nggih no. Oh, masalah. Bu Lurah ki wajahe kaya aku ya, Mas. Eh, Ya rolas. Kula dereng salaman kali Pak Lurah, Pak Anjir, Lurah. diajak. Terang. Mboten napa-napa nggih, Bu. Mboten napa-napa. Padha lanang. Untunge padha lanange. bibar niki jenengan Pripun? langsung teng rumah sakit rongsen. Lah kok iso iki lho. Ngapa? Ketempelan jin. Bapak Dalang, Monggo. Nggih. Piye, Bapak Mas? Dalang, Siap. Cak Percil. Nggih, piye, Mas? Dan dulur-dulur intunipun. Siap. Kula derek matur menika. Siap. Pun nggih. Pripun. Dados mungkin dulur-dulur ingkang dateng rawuh mriki mungkin penasaran kalih gambar teng mriku nggih. Sing pundi? Niki sebelah. Niki. Ah, niki sebelah niki. Nika napa, Mas? Dados niki gambare niku Bapak Ibu-ibu sedaya menika urutan Mbah Lurah Minggirsari. Oh, menika. nggih. Dados menika Bismillahirrahmanirrahim kanthi asmane Allah kang Maha Pengasih kuwi Maha Penyayang. Nggih. Manunggaling rasa nggugah jiwa sesaringan bangun desa kanggo bangsa. Nggih. Bangun Minggirsari saking
Ati. Ayo ibu-ibu sedaya, bapak sedaya ingkang rawuh dhateng mriki. Sing jenenge mbangun niki kudu teko Ati. Insyaallah teko ati dongane panjenengan sedaya Minggir Sari niki tambah luar biasa. Amin, Nggih. amin, amin, amin. Bangun Minggir Sari. Ati. Ayo kurang kompak. Bangun Minggir Sari. Saking ati. Menika Om Bercil, Cak Bercil, Nggih, nggih. ingkang urutan paling atas nika wonten Mbah Nika. Lurah Surodikromo. Oh sing nika, Ji. Ah, fotone dateng menika dateng pendopo. Ji, nika. Mbah Lurah Surodikromo menika saderengipun nami Minggir Sari. Oh. Dados sebelum tahun 1923. Mbah Lurah Surodikromo. Ji. Dalemipun Mbah Lurah Surodikromo dalemipun dateng Minggir Sari Kilen. Kilen. Nggih. Oh. Lajeng secara administrasi sampun masuk desa Minggir Sari menika Mbah Lurah Kartosentono ingkang paring kaca tinggal. Oh, kaca tinggal nika. Nggih. Ji, ji, Nika 1923 sampai 1943. Lajeng dilanjutaken nggih menika Mbah Lurah Sastro Pawiro Muji, Mbah Muji. Nggih. Ji, ji. Lajeng Mbah Martadi. Nggih. Oke. Lajeng ingkang nomor gangsal nggih menika Mbah Lurah Kasani. Mbah Lurah Kasani menika Ludoyo. saking Ludoyo, Kak Bercil, saking malah Ludoyo. Ludoyo, Caretaker saking TNI, nggih. Ji, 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 ji. Lajeng salajengipun ingkang ngandhapipun nggih menika Mbah Lurah Huda. Duha. Duha. Oh, Mbah Lurah Duha. Nggih, menika piyantun-piyantunipun sampun ninggalaken kita, tapi beliau-beliau niku manunggaling rasa kagem kita sedaya. Nggih, nggih, Amargi sing jenenge bangun desa niku kudu nyawijekne rasa. Nggih, nyawijekne rasa estafet terus menerus ataupun turun menurun dan sebagainya. Nggih. Kemudian lajeng menika wonten Pak Basori. Pak Nggih. Basori, Nggih, Pak Basori lajeng Pak Saikoni. Pak Saikoni. Ingkang pojok kiambak menika Eko Haryadi. Dados sak menika niki Eko Haryadi tujuane napa? Nerusne perjuangane Mbah Lurah sebelumnya. Ngoten Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Luar biasa, Ji. Makane dateng nika wonten lukisan, Ji. menika lukisan digital ingkang lukis Mas Uki Tantra, sedulur kita juga. Nggih. Dados niku jagongan-jagongan sedaya ngomongne bab napa? Ngomongne bab ayo awake bareng-bareng bangun Bangun desa. Sepindah malih sing jenenge bangun desa niku kudu teko rasa. Nggih. Mangkane awake dhewe kudu nyawijekne rasane dhewe. Bismillah. Lek awake dhewe saiki mbangun saiki digawe generasine Berikutnya. Mekaten niku Oh, Cak maten. Pak Dalang Ji. Lurah makin Manohara Matur Keri. nuwun. Manohara Keri. Luar biasa. Sampun Terus mriki. bangun Pak Eko, Bu Dewi. Dewi, Pak Eko. jor Pak Eko. Pak Eko badhe nyanyi meleh Pak Eko terus. Pak Eko. Lintang Asmara. Lintang Asmara karo awakmu. Siap napa mboten Bu Lurah wau? Mboten usah. Mboten. Anu tahun depan mawon nggih. Mas Bercil, rene mangke tasih wonten hadiah-hadiah. Nggih. Nggih, lakone dasare ya rong lakon. Nggih, monggo ndherekaken. Kalau wis ngaten Nggih, rumiyin, monggo ndherekaken. Koko sing dopo kumelun nyeneng kebiasa ngabeki kawanku sagong jajahan nanging sanget angikipi sang rasikane koputra